Kok ndak ada arek-arek? Iya, marene sih ngenteni Fatima. Pikir-pikir apa ayo? Akeh penyakit padahal wis agak obat-obatan. Iya ya Lan, betul jaremu. Akeh obat, akeh penyakit, tambah gede rumah sakitnya, tambah akeh pasien nih. Lah azam, katene ndi panjang? Lah ono katene lewidan. Kon kan open kan? Oh, Apa ayo Jam? Zaman saiki akeh obat, akeh penyakit. Lah terus rumah sakit dibangun tambah gede, tambah akeh pasiene. Justru iku, bangun rumah sakit bikin jagani wong sing lara. Setidaknya kan gawe obat-obatan, gawe ngurangi wong sing lara. Lah malah akeh sing mlebu rumah sakit. Jere Pak Guruku, ning pelajaran agama minggu wingi diterangno ning kitab Atibun Nabawi, Rasulullah bersabda, Lho sik. Atibun Nabawi ku kitab apa? Kok bururu aku? kitab Atibun Nabawi iku kitab sing isine resep-resep sehat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil, jaremu enakan wareg apa luwe? Enakan wareg, tapi lek kewaregen iku sing gak apik, ganggu kesehatan. Berarti kewaregen iku perbuatan sing berlebih-lebihan. Lah, emangnya Nabi Muhammad tau jadi dokter? Ya ndak pernah lah. Tapi apa sing dilakoni karo sing diucapno Nabi Muhammad iku teko Gusti Allah. Jadi jelas bener. Adewe nggak perlu ragu. Oh, ngono. Lah terus hadisnya kayak apa? Hadisnya aku ndak apal, pokoknya artinya kayak gini. Rasulullah bersabda yang artinya sesungguhnya kebanyakan penyakit itu berasal dari apa yang kita makan. Ya apa aku denang? aku doyan jajan. Kon badhe kantuk. Endi sih Sakina ndak teko-teko? Teko biasa. Lah enak rasane. Wetengku rek. Apa kon? Anu mau apa? Mangan kewareken dadi loro wetengku. Ya kon niku mbacok dipol-polno. Wis rek, aku katene Mai Wildan. Iya. Sakina kan katene ndi? Iku katene Mesifa. Sakina, aku lah angge asih lo. Sakina, kan ro apa bedane es sampe awakmu? Nek es iki bisa diombe nek aku sama aku. Itu ngono salah. Lek es iki iso nyegerno tenggorokanku, lek awakmu iso nyegerno atiku. Lek awakmu iso nyegerno atiku. Wah, gombal mari ke es rayu-rayu. Oleh es jus tapi betul-betul orangnya. Oh, niki nana mulai mau tak anteni ndak teko-teko. Ayo. Aku mau ndak teko-teko aku. Mau reses kok. Ayo sih. Enak aja ning masjid iki.
Awon ndaro wong kebelet to nih. Aku kebelet. Kebelet apa kon? Terus mulai. Kau kebelet apa? Berkising. Masjid kok diisi wayahe ge salat. Assalamualaikum. Dan. Wah, turu. Sore turu. Dan tangi sore. Dan tangi sore. Jalan kon katene ning ndi? Iki katene mulai. Kon diwiyen tan kene. Enggak, buru karo Ica saking mulai. Kon katene ning ndi rek? Iki katene jajan. Aku gabung wis timbangi aku dhewean. Ya wis ayo. Yo alhamdulillah mari ngising dalam ban. Aja mari ngising yo. Tambah gede rumah sakit rumah sakit dibangun tambah gede. Iya, ben ndak apa-apa. Masih ndak podo taksi ndak apa-apa. Pakai pasien nih. Lo kok ndak bantal lah. Ayo obat-obatan gawe ngurangi maksudnya aja. Ulang buat aku serius. Iki masalah. Aduh kalau serius saya menata udah jadi. Loh ya apa aku doyan mangan. Aku doyan jajan. Kon badho kantok. Lah ndak kon salah. Guyumu ndak bareng. Kali-kali dhewe elek. Wah gombal mari guys rayu-rayu. Ndak usah aku dhisik. Ayo, Ji.